Eh, Mas, Mas tangi, Mas. Wis sawan, Mas. Ndang motore diumbah iki lho, sampai rupane kok lutek. Alah iya wis. Kok anu wae tak cucekke ning cucian motor anyar kae lho, Mas. Anu apa jenenge cucian motor tugu. Garwas tugu. Anyar to. Bari kita rono. Ya wis. Sik tak turune, tak nglanjutke turu sik. Oke guys, kali ini kita akan cuci motor di cucian motor tugu. Seperti apa kita lihat nanti. Oke. Okay.